Hayu, hayu, rahayu, ingkang sami pinanggih. Hari nenggo sagunging kinurmatan ingkang tanpa upami nuwun dumateng para pamirsa. Wilujeng dalu sugeng pepanggihan kalian paguyuban sandiwara ketoprak sida dadi budaya. Ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Bapak Sukaryanto saka Gulawentah dening panjenengan Ibu Murti Sulas. Ingkang wijil saking dusun Ngetrep Desa Kajangan, Kecamatan Todanan, Kabupaten Blora. Kanthi sekretariat Dusun Kopen Desa Ngumbul, Kecamatan Todanan, Kabupaten Blora, Mustika. Pagyaran ing wedal dalu menika makarya sareng audio Mandala Sound System saha lab streaming moh video shooting. Sasampunipun panjenengan sami mirengaken uyon-uyon manasuka samirsani tari gambyong minangkani pawiyatan keparenga badhe hangaturaken para paraga ingkang sami hangayahi pakaryan. Binarung panggenipun Swarawati kapiyarsa dening panjenengan Ibu Murti Sulas. Ewon dene Pranata Gending kaso dening panjenengan Raka Mas Heri Sasongko. Kapireng ungeling gamelan Kyai Palubangsa ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Dwija Mulyono. Kabantu orden tunggal kaso Dimas Bagus Iping Sunardi. Panata pakliran katindaken Sehril CS. Ewon dene teknik saha dekorasi kaya dening Cito Saputra. Pangeprak kacepeng Bayu Adi. Pranata busana kaya dening Nyi Amel. Pangriptanipun cariyos sutradara utawi Dewan Dalang kaso dening Raka Mas Dian Sutardianto. Ing wedal dalu menika sengaja badhe beber cariyos cunduk kalian pamundhutanipun ingkang hamengku gati ugi kang sampun karinacik Ki Dewan Dalang anu nggih sejarah Keraton Yuwastinapura dumawah seri perangan lahiripun Jayabaya. Ewa dene para paraga ingkang badhe nggesangaken cariyos sepindah anggambaraken Gunung Harka. Hardawalika kapitadosaken dening Raka Mas Estardianto. Patih Kalayaksa kaya dening Adimas Agus Winarno. Srenggiwati kaya dening Ayu Warsini. Salajengipun anggambaraken Kraton Yuwastinapura. Prabu Gendrayana kapitadosaken dening Raka Mas Purdianggana. Garwa Padmawati kaya dening Titik Heriati.
Dewi Padmasari kapitadosaken dening ning Mas Yuyun Trivika Patih Haryo Sutikna ing wedal dalu samangke kaya dening Raka Mas Robi Yantara Tumenggung Sudarga kapitadosaken dening Adimas Sarmuji salajengipun anggambaraken Kraton Widarba Arsi Buddha kapitadosaken dening Raka Mas Aan Widodo Talguna kaya dening Raka Mas Maman Ismaya ewa dene Alex Santiago ing wedal dalu samangke hangayahe dados Mangga Pala Sudarsana ing wedal dalu samangke kaya dening Adimas Jaya Laksana salajengipun dongkaping Madya Ratri Repat utawi dagelan panjenengan sawi badhe kalipur pelawak kita Cak Bodong saha Cak Subur wonten Mban Ari Madani nuwun dumateng para pamirsa minggah mekaten kala wau beberipun cariyos ing panuwun mugia panjenengan sami kersa hampir sani ngantos titik paripurnanipun cariyos wasana asesanti jaya jaya wijayanti mugia rahayu saklaminipun nuwun kawula nuwun Nuwun dumateng para rawuh sami pagyaran sandiwara ketoprak kasigeg sawetawis awit
badhe ngawontenaken atur jagoan. Aja golek sing golan arep rokok ra duwe gene majarene arep takok sing ora wani ikan gabus dipotong lima masih satu mari didedek wajahmu Sarati harjut mas lamun punya kasih jembok gandeng enteng Gatot kaca rak pringgondani ana Petruk irunge dawa lamun semaya aja mlendani yen kepethuk ning ati gelo Bojo kok ora ana penake Mas alu wong ijen ra duwe tanggungan gunung-gunung kinawe sawang dek kepiye gone banyoni durung-durung kok gawe salah dek kepiye gone nglakoni Mesam dadi pikiran son